Walah toblas. Sing tak goleki Ratu Mandura Baladewa malah jebul tinemune ana satra gagah pideksa tidur godhek kok simbar dodo. Sopo kowe? Wah. Tambuh lawan aku Panenggak Pandhawa Werkudara aranku lho. Werkudara iki kowe? Iya. Yen ngono kowe murite Bapak Premban Lomono. Mau iya saiki wis ora. Lho. Wis ora ngakoni gurumu Resi Lomono. Babar wisan ora. Kowe sapa? Aku putra siswa Ngawau Langit, putra siswani Resi Lomono. Rambono sing dadi aranku. Ndi Ratu Mandura Baladewa. Yen wis ketemu lawan Ratu Mandura kowe bakal ngopo? Tugel gulune awet dadi kliping guruku. Ora usah goleki sing ora ana. Yen arep nugel gulune iki Werkudara Adepana. Walah dalah. Nyepelekke karo Rambono. Werkudara remingkat lena pangene tebah dadam ilang nyawamu. Candra mati Cocopang maring angis kumecet paduning ladu Setra kocak ngundaran Trayoli ginantang biangsa telek Lomono tekamu ana negara Ngastina ngrawuhke adi-adiku para Pandhawa kok ajak rukun kok kanthi urip daya dinayan mat sinamatan urip bebarengan kanthi gegaran kerukunan Bratayuda wurung Baladewa sarujuk Baladewa mandhuk ning pungasane tembung rukuning Pandhawa wurunge Bratayuda sarat-saranane kudu mateni Ratu Darawati adung Kresna dening Kakang Semar Badranaya aku sing ora sarujuk aku sing ora mandhuk sababe apa Nalendra Mandura ora sarujuk dosane Kresna apa dosane Semar apa coba yen nyawang saka glegermu nyawang saka busanamu kowe kuwi Brahmana kuwi kudune ngreksa katentreman la ora sebut karo sing dadi sandanganmu nganggo jubah nganggo singel kok ubel-ubelke jenggotmu kok iku dawa jebul kowe ora ngajap ing kerukunan ning malah arep mateni liyan kowe jane iki pendhita apa jagal menungso prasajane perkara iki Baladewa ora trima aku ora sarujuk iki mono ora ana sambung rapete karo Ratu Mandura iki anane mung guru karo murid ning ana sambung rapete karo Ratu Mandura Kresna Serpa pateni kuwi ora adikku ngerti ora mula kan suwi monggo kowe arep mateni Kresna adikku monggo arep mateni Kakang Semar monggo ning paton bisa ngelangkai bangkine Ratu Mandura Baladewa wah Jamu ngerti ana pandhita karya sukses angin ngendi nggone Mengkaling anggung Baladewa Ratu Mandura aja kok sengguh aku kok getak terus wedi karo dapurmu terus aku mingkup ngono apa piye yen liyane digetak Ratu Mandura mesti wedi ning aku iki pendhita linuwih pendhita Sekti Mandraguna ora ngerti kondang Resi Lumana
Pendhita Digdaya tinatah mendhat sinara menter sinuduk manthuk-manthuk. Yen pancen kowe ora trima, ayo arep ngopo? Endi dada nyadada begawan lumono ayana bangsat elek jelek urip kowe. Kene kok dadi pendhita. Ayo, rasul wal matur tau keset total dak duwe aku pendhita bangsat. Sore-sore jarak perkara bodoh. Ayo gebubuk. Ayo matur ini. Ratu Mandura bakal mundur jangan musuh dapur bilang suka batu baru nama waduh. Bapak guru sampean kok pecah Bapak Lumono. Waduh, kelakon kelangan guruku aku. Waduh guru. Mati. Mati. Loh, kok urip nggon ngene? Mati. Denggelmu melacak. Aduh. Wonten apa bawa penemban? Aduh ya. Kurang ajar terus pundi? Aduh. Lakon Semanana Negara Ngastina aku wis dadi gurune Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dawah kelemah kaya ngoten niku. Rambana muridku nggih wonten dawuh. Sawise Pandhawa Kurawa dadi muridku, Bratayuda bakal tak wurungke syarate Kresna lan Semar kudu mati. Lah kok Ratu Mandura Baladewa ora trima. Aku dilarak ya. Terus diajar sanggen-nggen. Padha menika diajar Ratu Mandura Baladewa. Aduh. Sore-sore kok ngentekke napas. Aduh. Sore-sore iki mbok kalem-kalem dhisik apa piye? Lah kok Baladewa nesu-nesu. Aduh ya. Ora kajeng. Rambana wonten dawuh. Rangketen Ratu Mandura kae klebu dadi lilit kowe.
mandek palukon lagu ing lekas kita linuting gidung kadung kadurung hamomo memangun manarahayu hayono tanah golong gomolong manatuhoro karena nirona ngapus puspita wangsalan semon Yai Werkudara mandheg dhisik pun Kakang Mandura ping sabet jagon caturane telu lawan Siadi. Wah, boleh kakangku arep dawuh apa ora kenggal Wedarna. Tak jaluk jawaban kanthi jujuring atimu. Apa kowe yo trima yen lamun to kadang-kadangmu Pandhawa klebu kowe dadi murid Resi Lumana? Wah, ora wae ditakoni wae. Baladewa ki gumun ngadini Puntadewa didadekke murid Lumana kok yo gelem, Janaka yo gelem. Saiki Baladewa ngerti. Werkudara dadi murid Resi Lumana kowe gelem apa ora? Sejatine aku wegah ora sudi. Awit aku wis duwe guru sing tak percaya ya kuwi Guru Durna. Pagene omong Siadi mung meneng wae. Aku meneng mergo aku ngajeni mbarep Puntadewa kakangku. Yen aku ora manut karo mbarep ora wurunga. Malah mbarep nesu karo aku. Yen ngono kowe dadi murid Lumana ora lahir batin, babar pisan ora lahir batin. Werkudara ora percaya karo kadigdayane Lumana. Apa meneh rembug Bratayuda wurung aku sing ora madhep, aku sing ora sarujuk. Sebab apa Siadi ora sarujuk ora madhep lamun to Bratayuda diwurungke? Awit Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda kuwi perang suci tugu tengara owah-owaning jagat. Ya kanthi Bratayuda bakal sirna watak angkara. Bagus, bagus. Saiki ini Rening Siadi ora sarujuk ora madhep lawan Resi Lumana. Ora murunga Pendhita Kena bakal gawe isruh, bakal gawe kidul. Yai, boleh kakangku apa? Lumana Pendhita Ngamawu Langit teko negara Ngastina ora ijen ning nganti putra siswane kabeh. Lamun to kakangmu Mandura Pulasara gedene dipateni karo murid-muride Lumana kowe piye? Ya wis ben. Lho. Kok ya wis ben iki kudune bilani marang kakangmu Mandura. Wah, lho ora wae. Wae kaya ngujubke bancaan suarane iso ilang. Yen pancen Siadi ora trima Puntadewa sakadang dadi murid Lumana, mestine Yai Werkudara nyingkirke Lumana saka bumi Ngastina kene. Ora usah dadak perintah. Sapa wae sing bakal gawe kisruh, gawe kidul musuhe Werkudara. Tenan kuwi, tenan. Lah dalah adikku. Bagus pun Kakang Mandura melu seneng aku melu bungah. Yen ngono Yai Werkudara iso bedake ndi sing bener ndi sing lolo. Murite Lumana sawadya bala bakal gawe kisruh minggir padhepane murid-murid Lumana.
Sapa yen ing langit katon lur kencanging halus resang mawe gandrung sabarang kadul malah 12 sing tak goleki Ratu Mandura Baladewa malah jebul tinembul ana satra gagah pideksa gede dhuwur godhek kok simbar dodo sapa kowe wah pambuh lawan aku panenggak Pandhawa Werkudara aranku lho Werkudara iki kowe iya yen ngono kowe murite Bapak Premban Lomono mau iya saiki wis ora lho wis ora ngakoni gurumu Resi Lomono babar wisan ora kowe sapa aku putra siswa Ngawau Langit putra siswani Resi Lomono Heran Bono sing dadi aranku. Nggih, Ratu Mandura Baladewa. Yen wis ketemu lawan Ratu Mandura kowe bakal ngopo? Tugel gulune awet dadi kliping guruku. Ora usah goleki sing ora ana. Yen arep nugel gulune iki Werkudara Adepana. Walah dalah. Nyepelekke karo Heran Bono. Werkudara reminggat leno pangenamu tebah dadah ilang nyawamu.
Oh, ejian gulu mau pidiak. Wah, ejian ke Werkudara. Anjir. Oh. Ojo sengguh, aku kalah musuh diapur Werkudara. Ayo Rambono maju rene, ora bakal mundur musuh dapurmu. Dian, hablas. Putra siswa ngawawu langit Sengara Pati sing dadi aranku ora ge maju. Wah ora minggat ilang nyawamu. Mundur ajur Werkudara. Atas awakmu. Ujian. Ngadeg kok sing wis ora tau ngadeg aku.
aswung brengeng ngati karonaning aswasi aneng margo amal hatku rambono piye kowe waduh nyudu kok bobo penemban mboten ana mboten legewa kula dereng pinanggih kalian Ratu Mandura jebul tinemen ingkang mapakaken dhateng kula pun Werkudara. Werkudara kuwi muridku sekawit murid Paduka Bawa Penemban. Ning sakmenika semunipun sampun mboten purun ngakoni lamun to Bawa Penemban lumana menika dados dwijanipun. Muridku ana sing metu siji ya wis ben. Ora apa-apa. Soreng mati piye? Waduh, kula mengsah Werkudara kekuatane Werkudara kaya dene 10 gajah. Nyuwun duka ingkang kathah Bapak Penemban. Ampun malih ngrangket Baladewa lagi ngadepi Werkudara kewala kula mboten saged. Wis mundur. Mundur. Aku nggawa rombongan akeh kok omah ora ana gunane, dol kalah kabeh. Nek sesek dadi sampak ngono. Werkudara tak adepane dhewe mundur. Legewa sing dadi klilipku saiki loro. Siji Ratu Mandura Baladewa, loro Werkudara. Ayo Werkudara, yen pancen kowe ora gelem dadi murite Lumana Marage maju rene, kena gelap sayuta kendang mbuh tibamu. Karepe dhewe ora ngomong ora legewa jebul tinemune semua kekuwataning pendhita ngawawa langit Begawan Lumana. Adi Werkudara lena kaprayitane setengah kendang kaprajodang. Upama aku ngadepi Lumana ora ngurung lelakonku ya kaya Adi Werkudara. Kakang Semar piye ana lakon kaya ngene iki Kakang Semar? Ambek kuno mlayu
Bobol kang tuningal prang campur samya ngadi halir dadit wileting godo sayangkung menguncang nidi benjang sangat jinijo wadenya ngadalus terus rawilaga kaya buta sing ngragil manggota murid-muridku pertapan ngawawu langit kowe tak kanthi nyang negara Ngastina iki ora mung lencer ora mung lunga pariwisata nek meninjih bapa Pramban ingkang putra siswa pun yaksa benta ngestakaken dawuh kowe tak kanthi iki ana gawe pun bapa duwe gegayuhan bakal ngrukunke Pandhawa lan Kurawa bakal murungke perang Bratayuda Jaya binangun ning semune ora gampang awit akeh kang dadi pepalang kang dados pepalang paduka sinten bapa Pramban sekawit Ratu Mandura lan Werkudara ning Werkudara bisa tak singkirke kena gelap sayuta Werkudara kelakon kendang kaprajondang bareng ngerti Werkudara kendang Baladewa keplayu ning isih ana sing dadi klilipe pun bapa Raliya kejaba Ratu Ndarawati apa dene Lurah Karangkadempel Semar Badranaya gendhawuh bapa Pramban suami kula durung paring dawuh dhateng keputra Dirgawati iki dina tak jaluk kowe padha mlaku wiwit saka Brang pucuk wetan lumaku ing Karangkadempel mekaten pelok larase iya ngibarate kabeh para putra siswa ing pertapan ngawamu langit kandhinen Rangketen Lurah Semar Badranaya mboten Ratu Ndarawati langkung rumiyin Ratu Ndarawati iki rada angel digoleki sing gampang-gampang dhisik sing angel-angel dilangi dhisik gampange urung karuan kasil iya kula namung derek pejahi Semar langkung rumiyin kula nggih namung ngestakaken dawuh Ratu Ndarawati langkung rumiyin kula ngestakaken dawuh manuta karo gurumu denta yaksa kabeh para putra siswa kantine nyang Karangkadempel Rangket Semar Badranaya dipateni ngestakaken dawuh nyuwun pamit Pramban